Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa'a wal intifa' wal dzakirah wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hasana tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair bi wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa alihi sa'ir salina fi darin amin fi kitabi Jala'il Afham ala mandumati aqidatul awam lil Imam al-Alim al-Allama Sayyid Ahmad al-Marzuki al-Maliki al-Makki rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa alihi sa'ir salina fi darin amin ila anqal Nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fuddila Abu Abdullah Abdul Muttalib wa Hashimun Abdu Manaf yantasib wa ummu Aminatul Zuriyah Arda'atu Halimatul Sa'diyah Mauliduhu bi Makkatal Aminah Wafatuhu bi Thaibatal Madinah Atamma qablal wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sittina wa sab'atun awladuhu fa minhum thalathatun minadh dhukuri tufhamu Qasim wa Abdullah wa طيب وطاهر بدين لا يلقب أتاه إبراهيم من سرية فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas tentang mauliduhu bimakkatal aminah. Banyak cerita, banyak keajaiban di saat kelahiran Rasulullah SAW. Termasuk kemarin kita bahas bahwasanya di masa kecil Rasulullah SAW, beliau ketika bersedih, beliau bermain dengan rembulan, rembulan ikut sesuai dengan jari telunjuk Rasulullah SAW. Ketika baginda Rasulullah SAW masih kecil, di ayunan beliau tiba-tiba bergerak, digerakkan oleh para malaikat untuk mengayun Rasulullah SAW. Dan ketika usia 4 tahun, beliau didatangi malaikat ketika dalam naungan perawatan Halimatus Sa'diyah. Dibelah dada beliau, dibersihkan, ditambah cahaya nur beliau oleh Allah SWT. Kemudian beliau dipulangkan oleh Halimatus Sa'diyah dan suaminya karena khawatir terjadi sesuatu yang tidak diinginkan pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakniki dugi wafatu bi Thaibatal Madinah. Wafatu utawi kapundhute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Thaibata ing dalam tanah kang bagus Al Madinah, rupane tanah Madinah. Kanjeng Nabi kapundhut niku wonten ceritane teng Riyadhus Shalihin, wonten kitab namine Azlamat Al-Madinah. Madinah menjadi gelap, niku menceritakan proses kapundhute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kapan-kapan kula ringkesaken ya. Sekarang niki teng kitabipun Abu Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani Imam Daril Bi'tsah
beliau tentang kitab beliau wa tufiya sallallahu alaihi wasallam bi Thaibah, yaitu Al-Madinah Al-Munawwarah, kana dzalika fi yaumil Itsnain. Beliau meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Senin. Tsani Asyar Rabiul Awal, tanggal 12 Rabiul Awal. Minal am al-hadi asyar lil hijrah, pada tahun ke-11 Hijriah. Al-Muwafiq di Samania Yuni, tanggal 8 Juni tahun 633 Masehi. Wa dufina sallallahu alaihi wasallam yaumal arbi'a, kapundhut dina Senin, Selasa, Rebo baru disyariatkan. Berapa hari? Senin, Selasa, Rebo. Niki nek wong biasa sing meninggal nggih. Nggih. Niki wetenge wis melembung. Nggih. Mangkane nek wonten tiyang kapundhut niku semangka kapundhut sore dikubur injing, wetenge niki diparingi perkara sing lunak kados lempung utawa napa ditekan kersane mboten melembung. Karena teng jero weteng niku wonten makanan-makanan niki nek dicarakan suwe mboten diproses niki akan menimbulkan gas. Menimbulkan gas, akhirnya wetenge tambah gede. Makanya nek mayit teng jero kuburan biasa umur seminggu wetenge meledos. Piye sampeyan nang kuburan? Kubur, kafani, dagek teng jero kuburan wetenge meledos. Terus piye sampeyan? Gak wedi. Makanya mumpung durung wedi teng alam kubur saniki disiapkan. Saniki ibadah sing sregep, wiritan sing akeh. Wis urusan jasad meledos gak apa-apa, sing penting ruhe selamat, mboten disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ulama niku khilaf teng alam kubur niku sing disiksa ruhnya napa jasadnya. Nek teng kitab Al-Ala ya, uqaddimu ustadi ala nafsi walidi. Saya tetap lebih mendahulukan guru saya daripada orang tua saya, karena orang tua merawat jasad, guru merawat roh. Nah, nanti Pantas mengatakan yang disiksa niku rohnya. Nah, atine diparingi ilmu, paringi rasa khosyah, dikenalkan dengan Allah, akhirnya rohnya terdidik. Roh niku cara sakniki ngoten nggih. Ayo roh niku boleh roh amri rabbi. Roh niku urusane Gusti Allah. Tapi nek roh niki dididik, atine dididik, akale dididik, niki sing terpenting. Akhire dadose tiyang ingkang sae. Ala fil mudghah ala fi jasadi mudghatan. Idza salahatil jasadu kullu wa idza fasadatil jasadu kullu. Ingat, di dalam tubuh terdapat hati. Hati niki yang menyimpan roh juga kudu dididik. Diparingi ilmu-ilmu ingkang manfaat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku selama 3 hari belum dimakamkan. Karena apa? Sahabat bingung. Iki piye gak tau krungu hadise nek Kanjeng Nabi meninggal diapakno. Kanjeng ditanggalet yang Kanjeng Nabi sampun kapundhut. Pada saat niku posisi Abu Bakar tidak di Madinah. Pada waktu niku posisi Abu Bakar tidak di Madinah. Kanjeng tanggal sini kan. Sahabat-sahabat mboten nate di ngendikani kali Kanjeng Nabi tentang perihal setelah wafat beliau. Akhirnya ketika Abu Bakar mundur, beliau ditanya, "Pripun Abu Bakar?" Abu Bakar ngendikan, "Tidak ada nabi yang meninggal kecuali beliau dimakamkan di tempat beliau meninggal." Kanjeng Nabi meninggalnya teng kamari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ngeriku. Waktu ini sempat malaikat Israel bertamu, ngoten nggih. Nek ceritane malaikat Israel bertamu. Assalamualaikum. Dijawab kali Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Waalaikumsalam. Rasulullah gerah
tidak menerima tamu. Assalamualaikum. Wong apa gerah. Rasulullah itu kalau demam 2 kali lipatnya orang biasa. Nah, wong biasa suhunya 40 derajat, Rasulullah berarti pinten? 80 derajat. 2 kali lipat. Kanjeng Nabi jenengan demam nggih. Kula niki diparingi demam 2 kali lipatnya orang biasa. Niku Kanjeng Nabi. Akhirnya Sayyidah Fatimah mboten teko kali Kanjeng Nabi, yang salam ditolak. Rasulullah tasakira. Terus Rasulullah ngendikan, iku malaikat Israil, iku malaikat malaikat Jibril karo malaikat Israil. Nah, terus marang-marang mlebet Kanjeng Nabi sampun wektale kapundhut. Fangsul datang Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Sayyidah Fatimah niku sedih. Sayyidah Fatimah sedih mergo badhe ditinggal apa? Terus dingendikani kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Fatimah, enggak usah bersedih. Setelah ini orang yang pertama kali menyusul saya adalah engkau." Terus Sayyidah Fatimah niku tersenyum. Nah, cara sampean mariki sing mati, sak mariki aku sampean yo apa yang sedih. Tapi bagi orang-orang yang sudah kenal sama Allah, mati niku senang. Nggih. Setelah dikabari kali Sayyidah kali Kanjeng Nabi Muhammad SAW, sakmarine iki sing nututi dhisik adalah sampean. Terus beliau tersenyum. Mereka nopo urip niku ad-dunya sijnul mukmin jannatul kafir. Urip teng donya niku koyo di penjara. Tidak bebas. Teng donya niku tidak bebas. Delok wong wedok dosa gak bebas. Nek kelar wedok dosa gak bebas. Kaya dongok-dongok dikongkon salat. Nggih. Berat kabeh niku. Pancene teng donya niku nggone berjuang nggone ibadah. Nek mati wis bebas. Makane mati niku alhamdulillah. Nggih. Mati niku enak. Aja njaluk mati dhisik tapi Bang, urung rapi. Ya. Dhisik. Mati niku enak. Terus beliau Sayyidah Fatimah tersenyum. Akhirnya orang-orang yang melihat dari jauh, loh, mari nangis-nangis kok, guyu ono opo. Terus marang pun Kanjeng Nabi niku dikawal kali malaikat Jibril kali sinten? Malaikat Israil. Ketika Kanjeng Nabi niku dicabut nyawanipun niki terasa sakit. Terasa sakit. Karena nopo nyawa dicabut niku kaya sel-sel iki dicabuti gitu. Semerap nek semerap carang nggih. Bambu sing ana durine niku lho, dilebokno teng mukena ditarik. Nyantol napa mboten? Nyantol kabeh angel kabeh. Nyawa dicabut loro kabeh. Dugi ngandhap dhisik. Ora kok tiyang dilulangi disiseti. Kaya wedhus sing urip dilulang, dikelimbet gitu. Dadi nyawa niku dicabut niku loro. Ora akhire Kanjeng Nabi niku merasakan sakit, wajahnya napa bro? Malaikat Jibril melengos. Mboten teka ningali wajah mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhire Kanjeng Nabi ngendikan, "Wahai malaikat Jibril, ono apa? Kok gak gelem nyawang aku?" Acara wong mriki gak wawu ta. Mboten Kanjeng Nabi kula mboten teka Kanjeng Nabi ningali jenengan apa? Merasakan kados ngeten. Terus Kanjeng Nabi ndonga, napa? Nek ana wong saleh, nek ana wong sing apik, nek ana sing taat dhateng Allah, sakitnya ditanggung oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Makanya yang saleh, yang niku apik, yang niku ahli ibadah, nek kapundhut mboten ngrasakno lara. Lara niku asli. Sampeyan diinjek jarum, lara ta mboten? Sikile dicocok karo jarum bekam. Trit ngeten iki. Kayal-kayal apa mboten? Mestine wong mati niku kayal. Tapi nek tiyang saleh wong apik mboten. Nggih. Ambaan ngeten iki. Dicupuk sithik-sithik terus mudik. Terus tambah arang terus niku pertama dinapa? Diulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Terus nek pun boten patek nutut la ilaha illallah enggak boten nutut malih ojo la ilaha illallah mau kait la ilaha terus dicabut nyawane gak diterusno. Nek sekiranya sing nutut la ilaha illallah la ilaha illallah nek sekiranya boten nutut Allah ngoten. Terus marang terus dicabut ngeten iki nyawane mudik mripate nderek ngetutno nyawane ditelok nyawane. Makane sing kathah yang kapundhut niku mripate ngetutno nyawane. Terus ditutup inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku nek tiyang kapundhut ngeten. Bapak kula tunggoki manten magrib. Tanggal 10 bulan Safar. Waktu niku wayahe ngaji teng masjid. Bapak kula meninggal magrib masjid wayahe ngaji mantun isya. Terus kula tanggel teng ibu kula. Bu pripun wasiate ayah? Wasiate bapakmu nek ana bengi njaluk dikubur esuk. Sakno sing ngubur. Nggih pun nek nyuwun dikubur injing niki nasi bungkus untuk ngaji ahatan pun siap 80 bungkus. Nek ngajine prai sinten sing nedo. Nggih pun ditutup mohon geria ditutup. Posisi orang ayah saya sudah meninggal. Terus isya sadurunge isya kula berangkat ke masjid. Terus pikiran wis mboten karuan sedangkan isya wae pengajian ke masjid. Kajenge kula prekaken sedangkan ngaji adalah cita-citanya ayah saya. Seumpama kula prekaken nggih bapak kula mboten urip malih nggih. Nek tak prekno terus urip malih tak prekno ae. Cek kula ditunggoki bapak cek oleh nasihat. Ternyata ketika diliburkan nggih bapak kula tetap meninggal. Seumpama kula tunggoki tetap ngubure nggih. Akhirnya keputusan kula wis omah ditutup kabeh seakan-akan tidak terjadi apa-apa. Kula teng masjid. Wis tak lalek-lalekno wis eling. Sampai nopo jamaah ke masjid, warung-warung wiridan ke masjid, ngaji ke masjid sak jam. Ya, tidak saya singgung sama sekali, seakan-akan tidak terjadi apa-apa. Mantun ngaji jam 09.00 lebih sithik kula mantuk, omah kula buka, dulur-dulur kula kandhani. Niku bapak kula meninggal bulan Safar tanggal 10. Sebelum maghrib kula ansal SMS ndugi Gus kula, Gus Muhammad Adel, putranipun Bahim. Niku dapat SMS Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal guru kita Sayyid Hamid Al-Kaf, khalifahnya Syekh Hasim Al-Fadani. Sering ngasih ijazah apa musal-salat temukan ibu beliau. Kanjeng Nabi Muhammad SAW sampai sak mantune kapundhut dapat wonten Abu Bakar As-Siddiq konsultasi. Pripun Abu Bakar As-Siddiq tidak ada nabi yang meninggal kecuali dimakamkan di tempat beliau meninggal. Terus dimakamkan tentang kamar Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Terus disyariatkan ngriku. Sak mantune disyariatkan umat Islam harus mengangkat pemimpin. Waktu niku banyak isyarat-isyarat dari Rasulullah SAW. Contohnya ketika Rasulullah niku sakit, sing dikengeni imam sinten? Abu Bakar As-Siddiq. Niku isyarat dari Rasulullah SAW. Urusan salat, urusan akhirat yang lebih penting niku saja Kanjeng Nabi ngutus Abu Bakar As-Siddiq. Apalagi hanya urusan dunia. Makanya waktu ini Abu Bakar As-Siddiq ngangkat Umar bin Khattab. Tapi Umar bin Khattab dia merasa kalau masih ada Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling layak adalah Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian dibaiat oleh para sahabat dan Sayyidina Ali juga menyetujui. Ada kitab khusus membahas hubungan dekat antara para sahabat dengan Ahlul Bait. Jadi kalau ada cerita-cerita bahwasanya Abu Bakar nikung Sayyidina Ali dalam kekhalifahan, niku tidak benar.
Kita sebagai Ahlussunnah wal Jamaah harus meyakini kayak ngeten niku. Jadi ada isyarat-isyarat dari Rasulullah SAW. Nah, ini. Terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nah, itu. Wafatu bi Thaibatal Madinah. Sak mantene Kanjeng Nabi disyariatkan teng ngriku. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap napa? Disyariatkan teng kamar Sayyidah Aisyah tasih teng ngriku. Tasih teng ngriku. Sare teng ngriku. Loh, teng kuburan nggih. Umpanjen kamar. Kalau mucal ngaji. Kalau mucal ngaji. Jadi Sayyidah Aisyah niku memiliki peran penting setelah meninggalnya Rasulullah. Memang tugas Sayyidah Aisyah niku semasa beliau hidup bersama Rasulullah adalah merekam semua kejadian yang ada di dalam rumah bersama Kanjeng Nabi. Kalau di rumah begini, Kanjeng Nabi kalau waktu perang begini, caranya sholat Kanjeng Nabi begini. Untuk disampaikan kepada umat Kanjeng Nabi. Nah, mboten enten Sayyidah Aisyah. Terus itu sing nyeritani. Banyak sekali dan mutul-mudi riwayat Sayyidah Aisyah radhiyallahu. Terus Kanjeng Nabi nate siram, terus Kanjeng Nabi nate mencium salah satu istrinya, kemudian salat malam ya tawaddo. Ngoten-ngoten niku informasi-informasi seperti ini kalau tidak ada Sayyidah Aisyah maka hilang. Kalau hilang berarti separuh daripada urusan agama hilang. Kalau hilang berarti Islam tidak sempurna. Berkat wonten Sayyidah Aisyah direkam kali Sayyidah Aisyah disampaikan datang umat wonten Abu Hurairah macam-macam sahabat disampaikan sampai sekarang Islam masih utuh. Nah, sampeyan kepengin semerap napa sing dilampaikan di Nabi ngaji. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah, Nasa'i iku ngaji kabeh. Paling tidak Bulughul Maram. Niku masalah hukum-hukum. Niku sing cilik niku mboten cilik ya 700 hadis niku pinten niku. Bulughul Maram tentang hukum-hukum. Nah, niku disarai kali apa daripada Sayyid Muhammad niku Sayyid Alam. Niku Ibanatul Ahkam. Dapat separuh terus diterusaken kali wonten sinten. Ini Ibanatul Ahkam. Jadi ini penting memahami sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wafatu bi Thaibatal Madinah. Nah, samantune niku sahabat Bilal mboten wani adzan. Mboten wani adzan. Sampai pirang-pirang tahun. Karena momen adzannya sahabat Bilal niku di masa Rasulullah. Akhirnya suatu ketika cucu Rasulullah SAW niku ketika wonten sahabat Bilal disuwun adzan. Nah, ketika sahabat Bilal niku adzan, momennya seperti momen ketika Rasulullah masih hidup. Jadi ketika sahabat Bilal niku adzan, langsung tiang sak Madinah niku nglumpuk kabeh. Seakan-akan Rasulullah hidup kembali. Akhirnya Bilal mboten kuat. Kelingan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat nangis kabeh. Kelingan zaman urip kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setelah itu sahabat Bilal mboten wani adzan malih. Sampai beliau meninggal. Kesimpulan lho. Sahabat sing pakaian adzan mboten salat iku lho, termasuk Abdullah bin Umi Maktum. Bilal niku jam 3. Jam 3 terus Abdullah bin Umi Maktum pakaian adzan subuh. Dijulukin apa? Bilalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muadzinu Rasulillah. Tukang adzane Rasul. Makanya sampai saniki nek sebagian adzan disebut sapa sing Bilal iki? Kacang ikut baju mata nih Bilal simpel.
Bilal niku jenenge sahabat. Betul kok muadzinnya siapa pun tapi Bilal. Ya masyarul muslimin kata dia. Bilal. Tulisan iki. Khotib kali Bilal. Wafatu bi Thaibatul Maulidu bi Makkatal Aminah. Wafatu bi Thaibatal Madinah. Sak mantune Madinah niku ditinggal Kanjeng Nabi rasane gelap. Ilang. Ngoten niku murid niku ngoten. Murid niku ketika hidup bersama gurunya enak. Murid niku nek ana gurune kok enak. Nek ana kelirune ana sing ngeling. Tapi nek gurune niku wis gak ana. Nek mendapatkan problem atau ujian, kate takon nang sapa. Makane napa? Tinggal guru niku gak enak. Kalau mengalami guru-guru sing sepuh-sepuh niku menangi Mbak Ali pondok Mim, pondok napa? Al-Amin. Menangi Mbah Sah niku garwane Mbah Zubair. Ya, bahkan ngresiki jedinge. Bahkan mbah jedinge Mbah Sah. Napa? Nek rusuh kula sing nguras. Niku barokai napa ngresiki jedinge Mbah Sah niku nek ngaji nek sekolah niku memahami niku cepet. Dadi guru nerangaken maos hadis niku kaya teng pikiran pun medal. Hadis iki cara fikihne kena gawe dalile iki. Fikul hadise medal piyambak. Niku barokai nguras jedinge ibuke Mbah Maimun, Mbah Sah. Niku garwane Mbah Zubair. Terus tinggani Mbah Ma'ruf. Mbah Ma'ruf niku adike Mbah Mun lanang satu-satunya nih Mbah Ma'ruf. Ini sampun kapundhut. Menangi Bali. Marang ngoten Mbah Sah niku. Marang ngoten Mbah Jalil. Mbah Jalil niku wali sarang sing sampai meninggal mboten nikah. Niku Mbah Jalil, kakake Mbah Him. Cerita-cerita aneh beliau wadah. Termasuk ketika nunggu sawah, cek buatin dipangan manuknya buatin digurak, manuk dicarna. Dengan kali apa? Kok gak digurak? Mungkin nek digurak, pripun? Mangan teng gadane tonggo pun kersane. Dicarna siap jadi korban, tonggone cek panene buatin kalah. Ini termasuk nek gak wong cerdas secara akhirat buatin mungkin ngeten. Bocah mangan mek wong-wong mek bocah ewo. Foto. Nek ngoten nek biasa wong iki wis pemikirane wis beda, wali-wali pemikirane beda. Marang ngoten menangi Mbah Him. Mbah Him niku Kyai kula keramate kathah, termasuk nek ketika salat istisqa dungane dereng mari wis udan kados abahe Bapak. Terus menangi Mbah Zaini. Mbah Zaini wis maring ijazah kula. Allahumma khtim lana bi khatimatis sa'adah waj'alna minal ladzina sa'u ziyada bi jaistina. Terus menangi Batip perencangnya apa ini? Masya Allah, beliau sangat bersih. Teng pondok ono sampai siji pun mboten asal. Dicukupi piambak ndamel astane, ndamel tangane. Bersih. Ini disapu latare ngeten. Beliau rapi, bersih, adabnya Masya Allah. Nek ana santri dikongkon maca kok gak iso, nangis. Mular piye kok gak iso. Belajar ado-ado teko omah. Nangis. Batik. Masyaallah. Terus marungan menangi Mbah Umar. Mbah Umar niku nek seneng wong mboten diketokno. Dadi nek seneng wong disimpen teng ati mboten diketok-ketokno. Kayak kesane gak cocok. Padahal seneng. Itu termasuk beliau ngejaduk sekti. Termasuk beliau punya sanad kitab Sulam Taufik sarahnya niku Yuki Panji Sidoarjo. Riyen terkenal pondok gede, termasuk Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU nggih mondok teng
Panji, godhaane Tasik pondok. Niku pondok Panji. Niku menangi Mbah Umar, menangi Mbak Fakih. Mbak Fakih niku nggih alumni Sholatiyah, termasuk dijuluki Mumtaz karena nilainya full. Nilai tertinggi. Wonten Gus Madura niku sing nggih ngoten Mumtaz, nilainya tertinggi niku. Gus Izzat napa sinten wonten kembar Gus Madura niku. Sakniki kiai wis gak Gus Mas. Niku nggih nilaine masyaallah. Dadi tiyang niku nek sik ditunggoki guru niku enak. Nek ketika ada problem niku telepon. Pripun Yai kula ngeten. Termasuk Mbah Mun. Nggih menangi Mbah Mun. Alhamdulillah. Mbah Mun nggih hatam kata. Sarai hikam. Nggih terus ngaji Tanwirul Qulub jaman iki. Terus Adkar Nawawi. Terus ada Budun Jawaddin, ada ngaji Mbah Mun, mantun asar, sakderenge asar nggih, sakderenge maghrib. Di akhir-akhir sebelum beliau meninggal tesik mangken sareng ngaji Ihya. Ini wonten guru niku enak. Zaman kula teng sarang nek diseneni yai niku mangkel. Mangkel. Diseneni yai. Seneni mana? Seneni mana? Mantap. Wonten santri niku nek diseneni kiai ini tambah seneng. Kalau nggak ada guru niku nek diseneni bunyai tambah seneng. Berarti bunyai ini perhatian. Berarti bunyai ini sayang. Diseneni bunyai Halimah. Kalau menangi bunyai Halimah. Ditukani bunyai Halimah seneng. Alhamdulillah berarti bunyai sayang dan nanti yang nggak sayang masih keliru dijar pokoknya kejegur sumur, pokoknya kejegur kali dijar. Tapi nek tiyang niku sayang, keliru didik di sana. Niku sangat terasa sekali ketika kula teng Mekah. Teng Mekah niku biasanya teng sarang niku nek keliru didik di sana ini kalau punyai garwane Mbah Ma'ruf niku, nggih Mbah Ma'ruf niku ngoten. Santri sakniki bengak nyanyi. Astagfirullah. Kan wonten nyanyine opik jaman ngene nggih. Kula sering bengak sumpek niku nyanyi niku. Gitu kan. Ketika teng Mekah, guru-guru teng sarang kabeh niku nek keliru gak ono sing nyeneni. Teng Mekah niku ngaji. Untuk kedekatan kali koyo sarang niku mboten. Karena nek lari-lari dalem nggih eco. Lari jopo pokoke teko ngaji, mantun ngaji malik mantuk teng pondok. Gelem mutolaah alhamdulillah, gak gelem innalillahi wa inna ilaihi. Nah, pada saat ini sangat terasa bahwa dalam keseharian kita itu butuh nasihatnya. Makanya ketika teng Mekah niku nek nelpon Mbah Ma'ruf sering nangis kula. Nek nelpon mboten teng kamar, teng lantai atas, lantai 4. Kalau nangis, umbel niku sarung umbel tok. Nek nangis biasa metu. Jadi tak ucap. Jadi nek ana guru niku enak. Keliru ana sing, tapi nek wis gak ana guru nih. Keliru, tersesat nek ilmune sing nasihati mboten enak. Kaya anak yatim. Jadi yang ditinggal guru niku kaya anak yatim. Makanya para sahabat ini ketika ditinggal Kanjeng Nabi nggih sedih. Nah, ketika sahabat Bilal adzan seneng koyo Kanjeng Nabi urip. Mari ternyata sahabat Bilal merusakan terus mboten adzan mari. Sampai kiamat gak wani adzan mari. Setiap beliau adzan seperti momen masa hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda mencek tangan Kanjeng Nabi, belajar hadis, belajar burda, belajar tiba dimaknani, diartikan.